Bubur waloh. Eksekusi bahan-bahane. Iki ngoceki walohe sik. Dipotong cilik-cilik ben cepet medhok. Iki campurane telo, puhung. Kethok cilik-cilik ben cepet medhok yoan. Godhog telone kei godhong pandan. Siapke walohe. Nek wis setengah mateng telone, walohe dicemplungke. Kolang-kaling dadi meh kaya nggawe kolak iki. Selanjutnya rajangke gula aren karo ngenteni gulane ajur. Siapke tepung tapioka terus dijeri. Iki gawe pengental ya. Terus suntak ning manci. Bubure wis mateng, alhamdulillah. Seger tenan kayane. Cantik ta bubure. Bismillahirrahmanirrahim. Enak tenan. Nggajal waloe. Waloe pulen iki, kemedhoken. Iki nggajal kolang-kalinge. Enak ya kan. Wis medhok krenyes sisan. Iki nggajal telo mbek kolang-kaling. Telone bening kaya kolang-kaling. Medhok kabeh enak, mantep tenan iki. Alhamdulillah, mantep jos.